Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing Wak, kula badhe ngenalaken kelompok kula. Kenalaken asma kula Mediana Maya Putri, absen kalih likur. Kenalaken asma kula Fakultas Ardiansa, absen 13. Kenalaken asma kula Melati, absen 21. Kenalaken asma kula Ainun Nafidatun Nisa, absen gangsal. Ing jaman saiki Wak, akeh bocah-bocah enom sing ora ngerti. Yen leluhure duweni tembang sing diarani paling endah. Lan tembang kuwi Wak diarani Dandang Gula. Tembang Macapat kuwi, Wak, yaiku tembang tradisional Jawa sing kaiket guru katra, guru wilangan, lan guru lagu, Wak. Saben tembang Macapat iku Wak duweni wadek lan makna dhewe-dhewe, Wak. Miturut cerita sejarah Wak, tembang Macapat iku wis ana wit-wit jaman kerajaan kuno Wak. Digunakake para wali lan pujangke kanggo nyebarake pitutur lan ajaran urip marang masyarakat Wak. Dandang Gula iku salah siji tembang Macapat, Wak, sing duweni watak endah lan nyenengake ati, Wak. Biasane dienggo kanggo menehi pitutur, nasihat urip, lan gambarake kebejan lan pangarep-arep, Wak. Kaendahan Dandang Gula ora mung saka tembunge, Wak, nanging uga saka pangugerane, Wak. Guru katrane ana 10, Wak. Guru wilangane lan guru lagune yaiku 10I, 10A, 8E, 7U, 9I, 7A, 6U, 8A, 12I, 7A, Wak. Yen dideleng saka maknane Wak, Dandang Gula nggambarake urip menungso sing wis tekan kebejan lan ketentraman Wak. Isine karep wujute nasihat supaya urip luwe becik Wak. Lan karep dianggo dadi pembuka cerita sing apik Wak. Menawi badhe mirengaken tulodo tembangipun, saged dipun pindhahi QR code ing sisih kene Wak. Dandang Gula duduk mung tembang warisan, Wak, nanging tembang sing kebak tuntunan urip, Wak. Cekap sakmenten atur saking kelompok kula. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Matur nuwun.